와양한 잠삼덕 선을 구두는 방이들 그래서 또 비소하니까 Thank you.
standing block. I've been in a bomb. Tak sih legan, tak sih konten. Itu
boten ngomongaken Dewi Warasembodo lakon dan cinta pada pandangan pertama. Cinta pandangan pertama. Kalau ora tau wae. Sepisan yo tau aku pinang yo kahawan Sembodro. Nalika kaupe kakang mbok Irwasi awang ora pukul dono kono aku penangjo karo Sembodro soko netro ancur mudun sakreneng ati ro kuwi kok kuwi ora bisa tak silaki. Mulo nganti kapan nganti kukutin jaman paribasane Sembodro kuwi wanita sing banget ndak tresnani. Ngeten Kak Niko ngeten mawon Raden kepiye kok kula kalian yang menika rak nabung Pak Wati dino menawi kula ngaturi sabiyantu nggih tatanku boten Pak angin kula kaya mutar menawi kerso matiko kula aturi ketegi wonten sak sengai wana kendo wakono niko wingit balaran apa lho kaduka nyuwun sabiyantu kalian petarik kuku mbok menawi saking kula mangke paduka saged napa nyembat bani saged nyanding saged dayuh Dewi Warasembodo lak wonten to kanjeng ibu premoni ya sukun sambatan aku elingan koktil yang premang kono toko elambil dong ayu kerek nori Oh,
sindang sekering bawono. Kaget hatimu kaki pure serobo, pulang juga kanggon kita telat loto. Indonesia kanjeng bermondi, rani, sakarani pun pure serobo, ngatrakan punging panuun. Terkasnya kalipun kanjeng bermondi, sampun urun pecah merempat kemarin tulis taruh kanjeng bermondi. Iya kak, kalau tanggungku tegak ini ya amarto, tanggungmu petak ini ya dati ake, kan juga lo baca barang kodoh bilung-lung nangkir. Ini mikati, banjur mikati ini opo kaki, dene jeneng kita ngasih tarak broto ini kredo yono kemikir. Nyuntungin samutro pasal mikanceng berlonggi, arkanjen pulo terai kiwon seneng papan minggu, sampun tamal pusatase. Amal, angin pulau teteki meniko secatusipun pacinyun satyantu pacinyun sekpikungan kanceng ibu bermoni. Maturo kaki, maturo, ibu kakak satyantu marang jeneng hitung kir kulis robo. Nuan ingin, walaupun elamun. Ingat tak salangki menikah, ures arawo menikah nempi ke taman asmoro. Kesandung udet-udet yang awan itu kan sulistio yang awan mboten sanes hewi koro sembodro menang. Tapi ures arawo, jeneng kita ke taman asmoro, ini sebodoh. Kalau kurang menghadap. Kutunya jeneng kita rakyat harus mengerti ini kok kaki. Namun ini sebodoh menurut kinaku. Kaki harju nongkir. Boyo kuliah wanita itu gak itu mimpi. Mila salah siji. Wanita mimpi mengumpul ibu kan bakal goyong-yongin penarapan nongkir. Dengan pokoknya kemungannya pokok yang ada di kemungannya pasukan hari ini. Eh, panggung gak terkunti. Ngomong-ngomong ya? Eh, panggung menopong. Pulau menikah setia tubuh Tresno kalian sempurna. Bukan wonten wanita sanes ingkang kados ketampilane ngati. Kulo sejatosipun sampun ngonggono. Sampun legowo menawi to sembodo kagarwa kalian janaka nanging imanipun kanjeng Kramadi. Aduh. Saantawisipun kulo lalekake samsaya ngelewo. Layangane sembodo menika aduh. Pulau Bonten sangat kanjeng ibu bermodi. Menawi kau Pulau Bonten sangat kesandingan aduh. Haluung Krista Rawo menikmah lampus diri di mawon. Ya kau cepet mengkongkir, cepet membuka iwanmu ya kaki Krista Rawo. Oh, untuk wanita siji kok banjuran kampus diri kuwi lho. Alahe kados pundi. Kula sampun lelekan wonten ning papan pundi kemawon. Kula patos sulihipun tewi wara sembodo nanging mboten wonten. Mboten wonten ingkang jejeles kanjeng. Kerekatmu mus kuku, Tresno, Tata,
bodrono kak. Kalau kurang mekaten, pramilo. Wis ana weteki wonten ing papan menika. Sepatos Kanjeng Ibu Kramane saged sampeyan tumarang Gusti Allah. Ya. Kula bakal sampeyan tumarang jeneng kita, Kak. Tangih, kula saran-sarana ngge. Wonten saran-saranipun dalem. Ya. Kalau jeneng kita ing besok kudu bisa gelem ora gelem dadi radio balaku nggih. Namung menika. Ya. Mboten. Gusti Rawuh sakat sarana menika wonten Gusti Rawuh sakat sandingan kalian Dewi Wara ten Bosro kanjeng. Ya nggih, Gusti Rawuh. Bakal kesempatan apa kang dadi setyamu? Oh, kasih nangin. Iya. Karena benora kalis toro, jalan kita bakal ulur dandan ini bisa. Itu kamu jutan kaya mati ini. Tangin lamun ini sebodro, aku ya gelap karo kowe ya, kaki kulis robo. Kulis robo menikah sampun gagah pijak sol ya. Iya, pancet gagah pijak sol. Nangin kamu jutan kaya mati ini ya. Kula namung nyaruti menapa ingkang dados dawuh pangan kita kanjeng Ibu kemawon. Ya yen mangkono sampeyan pribadi kula bakal dadi kanca kita. Lho nggih, wis saged dawuh padu kanjeng.